Annasu mustariku fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya disanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ku ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya, terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana, tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosok. Ya ora iki kowe gasap terus, kowe pancen gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Lah iku sirine hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ono pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin BU mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang, kula sering ditakoki, Gus nek ono gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BE sah ta ora? Nek cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi 2,5%, nak pajaknya 50% sah, sampai pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main, karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu nglahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Nggih to nggih. Jare calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus napa cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jare bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket iku mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nek disirami teledok iku pangeran. Lah iya wong barang sucine ngono, subure bergantung teledok. Teledok iku najis. Iku pangeran. Mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae wis pangeran ngene wis. Tunggale ana wong kedonyan iku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonyan bengi-bengi nyupir. Tapi wong pede lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonyan ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani keduanya. Tapi mbok ora ana mbok arani ora ana gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk, rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani rausul makul tohirun, teleke kewan suci nu napa suci. Perkarane kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tau mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak ubah, saripatine najis ku wis mlebu ning pori-porine. Wong diserap wis napa? Ah, mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokahe rodok fasik ku dekne di rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancanan wong dalan tahu, kancanan wong fasik tahu, kancanan wali yo tahu. Sehingga nak di rumus sosial jitu. Tapi nak kiai khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nak di rumus luwih jitu, kula kancanan fasik ya biasa, kancanan wong dolim ya biasa. Wong iku kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran nu pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to, wetenge iku ana kotoran, tletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalisan. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan. Disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku, ora iso mbok bantah mimbe ini farsiw wa damil labanan khalison sa'ikhol lisyaribin. Iku wis pangeran. Terus ya wis ora kena ditakon, terus pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik wit tletong temen-temen. Pemene sakniki didamel bio napa-napa, kena nggo nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani wit departemen napa niku. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah wong takok najis ora kok takok hukumnya manfaat. Karena itu dari negara gratis. Lah kalau bayar itu yang masalah lho, malah takok hukumnya najis ora kok. Hukumnya kula jeling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen. Perkara bandeng nak gedhe iku cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gedhe kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal, Syekh Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan isih wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku ijek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen, lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha wong alime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau, nah debat itu terus kacau. Semulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nah, ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas nak suket duwe sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Paham iki? Lha ternyata gletek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane teng kene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben iku termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya gitu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang. Padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin gitu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus اليوم أمنع فضلي كما منعت فضل ما لم تعمل يداك. Kulo jek apal hadis. اليوم منعت فضلي كما تمنع فضل ما لا تعمل يداك. Saiki kowe ora tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda gak ikut bikin tanah, kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda gak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya ya, mergo harus kadare terus sumure wong mbok suwanyo, mbok duwisel, terus mbok dol. Uto ya normal. Paham ya, eling-eling niki kena apa napa tanduran utawa suket dibahas Pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi, gizi disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae Pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah, mangane nggih napa? Tanah. Mulane kiai Kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng iku mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Mbah Dolah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami napa cara wong kuno tenan niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai Kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai Kajen nggih buyut-buyut kula, kiai Kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah, alam pitu iku kudu beda-beda. Nak beda kudu 180 napa derajat. Pertama, wong ora mani, mani ku ning gegere wong lanang. Nggih, mani ku teng geger أصلاب الرجال. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. أصلاب الرجال. Gegere wong lanang ku lurus, kenceng. Bar iku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan, ana sikil ora roh gunane. Wong ning nggon sakmene kok ana tangan, ana sikil dienggo apa? Mergo dekne ora roh gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan, wong ora ana napa gunane? Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu, kan? Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat gitu. Yang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah itu cirine iku diberki tanah, jare Kiai Kajen nih. Eling-eling alam barzah dipendem ora diberki tanah. Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah. Pas mati di bawah tanah. Lah, yang jek urip kok di bawah tanah. Lah, maksudnya ora ada terus gendeng iku ora oleh. Wong ijek urip kok di bawah tanah. Nah, terus akhirnya jadi kowe ora tau ora alasan itu. Mulane Wali Songo ora ono sing gawe gendeng. Atape kok kayu jati dadi napa? Nggih, tapi Wali Songo yo repot, ora kok jerami malah ke kayu napa? Jati. Lah, malah larang tuh. Mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim. "Gus, kula nu ngakoni jenengan ngalim, mok salah sitok. Omahe jenengan king gendeng." Waduh. Oh, ya tak jawab, wis beda. Lah, bedane piye? Wong ujug urip kok dikrukupi tanah. Oh, ning kuburan nak ngrukup ngene empet iki rada dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda. Lah ya, nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah, nek iki kan ijek 3 meter nggih, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali. Banyak kiai-kiai Kajen mboten kerso genteng. Ini mboten karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Gitu, nggih. Damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak seng panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi tiang-tiang riyen. Tapi nggih cara kula nggih ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame Pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wow. Menusa keng susu, susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing melete ngene iki. Sing nganti nglahirno wong alim, alamah, profesor, doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau geletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang geletek ambek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Ya tletonge asu barang menawa macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku Pangeran. Mulane Pangeran nerangaken An'am nggih, raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane Pangeran gawe surat An'am. Ajane nek diterjemah Pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Lah nek sing ra utul ilma ya numpang liwat, paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe ngono ra tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe kok ra tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang dadi orang gantung ulama terus ya latihan kok ora kuat anut. Aja kok ora iso mikir dhewe sok cerdas. Bareng takoki kenapa ada surat An'am, ndak tahu saya. Iku paham gitu. Dadi kena apa suket dibakas Quran apa wa fakihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket iku unsur kehidupan. Nggih suket iku unsur napa kehidupan, go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya anna soba benal ma napa soba summa syaqqaqnal ardo napa syaqqa fa ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hada'iqa khulba wa fakihata wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nek an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum. Jadi kowe mbek Pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Mulane Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa an'ama wa anasiya napa katsira. Jadi wau disebut napa mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus itu terus kula ngaji ngeten iki ngrasa parek Pangeran nggih, mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mok trimo bakas suket bakas an'am, karena sirinya luar biasa, karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih, ambek tetumbuhan. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Walaqad arsalna, niki pun mulai bakas Nabi. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumi he kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah, ati'uhu tegese taat sira kabeh ing Allah, wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin ghairu. Kowe iku sembah Pangeran, malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging Pangeran ghairuhu kang saliyane Allah. Wa wa te ghairuhu isma iku isme mawa mau te perkara qabla kang sedurunge lafal ghairuhu iku al khabaru khabar wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti, maknane liyane nggih angsal soe niku masalah i'rab nggih. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna tegese ora wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah. Faqala mongko ngucap sapa al malaul ladina kafaru, wong sing kafir min qaumi sanging kaume Nabi Nuh li atbaihi maring pira-pira pengikute Nabi Nuh. Ma hadza illa basyarum mitslukum. Ma hadza ora ana te Nuh iku illa basyarun kecuali manusa mitslukum kang persis sira kabeh. Nuh iku gawe aneh-aneh dakwah iku mok kepengin diwongno. Yuridu ngarepno sapa Nabi Nuh ayyatafaddala. Ing yen to dadi mulya sapa Nuh, ya tasyarrufa tegese dadi mulya, dadi terhormat sapa Nuh alaikum ngatasi sira kabeh. Dekne gawe gerakan ngono iku ora mok ben mulya, ben keren. Ya kurang ajar kaum iki. Dadi mulane wong nek gawe gerakan mesti dianggap ita itu, paham? Dianggap napa ita itu. Kenapa gawe rombongan ben dadi ketua? Nah dadi ketua apa ya ben bathi. Ngono tuduhan ngono iku ya sah. Lah kadang bener, repotnya bener.